Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirdha ila wali syafa'at Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'i rasyidin Abi Bakr wa Umar Utsman wa Ali radhiyallahu anhum syai'ul ilmul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahuda la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Hadratul mutaramin dumateng para alim ulama, para kiai, para ustaz, para sesepuh ingkang tansah kula mulyakaken. Aparatur pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta staf rangkap yang hadir ingkang kula hormati. Sahibul hajat sekeluarga beserta kedua mempelai yang tengah berbahagia. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, mustami'in al-kiram, hadani Allahu wa iyyakum. Pertama-tama syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dening dalu niki kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng menghadiri pengajian umum dalam acara tasyakuran pernikahan atas dinikahkannya putrinda Mbak Khorijah bersama dengan Mas Sirojuddin. Mudah-mudahan hadir kita ini tercatat sebagai ibadah, sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam moga katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi benjang dinten kiamat kula panjenengan sedaya pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun dumateng sederek pembawa acara. Ingkang mari wekdal dhateng kula kapurin derek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Alhamdulillah bi idznillah wa aunillah wasilah hajatipun Bapak Dharma. Dalu niki kula saged silaturahmi kali panjenengan sedaya nggih. Mboten namung kula panjenengan iki sami-sami sebagai tamu undangan. Dalam rangka memenuhi undanganipun Bapak Dharma nggih. Dalam acara tasyakuran pernikahan. Alhamdulillah Bapak Dharma baru saja melaksanakan salah satu kewajiban orang tua terhadap anak putrinya. Inggi menikah nikahaken sederek Khorijah pikantu Mas Sirojun. Ini merupakan satu perintah dari Rasulullah sebagai orang tua apabila telah memberikan nama yang baik kepada anak, memberikan pendidikan yang cukup, memberikan nafkah rezeki yang halal, juga berkewajiban ayyuzawwijaha idza balaghat, wajib nikahaken anak wadone lamun wis wayahe balig. Wa fi riwayatin ay idza adrak, yaiku ari kalane nemuaken jodone. Ki wong tua kongkon cepet-cepet ngawinaken. Bab lamun ora cepet-cepet dikawinaken, bukan kok kawin dhewek bahaya. Nggih.
Wong laresan iki bandel-bandel, ngenteni wong tua kesuwen mangkat dhewek. Ini Bapak Dharma merasa khawatir. Hingga alhamdulillah dengan ikhlas Saudara Korija sing awit dislik dimong-mong. Ya Bu ya, diketong-ketong, disayang-sayang, dimanja-manja dengan ikhlas menyerahkan ia kepada Mas Sirojuddin sebagai istri. Alhamdulillah, mudah-mudahan pernikahan menika pikantuk keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya Rabbal niki kongon cepet. Sekalipun di sisi lain ana keterangan al-ajalatu minasyaiton. Penggawean gugup-gugup cepet-cepet niku penggaweane setan. Nanging ada beberapa hal sing kudu dicepetaken. Ngoten, Pak. Ana wong jare cepet-cepetan gugup niku penggaweane setan. Ning ana sing kudu dicepetaken. Termasuk salah sijine nikahaken anak wadon. Lamun suwaye balik. Nomor loro ne nyaur utang. Sing apik utang niku lamun sanes cepet-cepet disauri ya Bu ya. Aja model Sulaiman jare utang ngesol-ngesol nyaure maneman. Oleh utang gejlek ditagi gedhek. Ana maning sing kudu dicepetaken apa? Salat. Ajilu bis salat qoblal faut. Cepat-cepat Anda melakukan sholat sebelum Anda terlambat. Jadi aja dindande wis wayahe monggo, terutama ibu-ibu maaf Bu, karena rumangsane wong wadon kuwe sering duwe tamu sing tekan ora poyang. Jadi begitu masuk waktu jangan ditunda-tunda. Nggih, muning kangkung-kangkung jebule abang datang. Dah kalau abang datang pray. Ini monggo dipercepat. Kemudian apalagi tobat, wa'ajilu bitobat qoblal maut. Cepat-cepatlah Anda bertobat mumpung durung ketekan pati. Dadi sekirane pan tobat cepet Pak aja dindan-dindande. Kobailan nyontong wis tua pan sembayang, bukan umure ora kok si tua. Rupane saiki males sing payu sing nom-nom disit. Warung-warung yang nyembelih wedhus meneh sate kambing muda. Dagang es rupane es kelapa muda. Nggih, sing nom-nom tulis sing tua pan go bibitan. Mulane iki sing tua-tua ya dadi bibit sing unggul. Ibaratnya kaya pari, tambah tua tambah dingkluk, tambah tua tambah dingkluk. Wong wis tua ya kenteng ruku, kenteng sujud. Anggerana pari wis tua kok nyangar bae berarti pari gabuk, arep diderepi apa dibakar? Berarti ana wong wis tua nyangar bae ya kudune ya aja dibakar, Mas. Dongakna ibadah cepet-cepet bertobat. Nggih, sebab ngarane ajal niku al mautu bahdatan, pati ke tekane ngaget, ngageti, ora boyan, ora permisi, tanpa damai, tanpa kompromi, kadang awan, kadang bengi, mbuh mesiki, mbuh saiki, ora kiai, ora santri, ora dagang, ora tani, ora korpri, ora TNI, kabeh bakale tekane ngaget ngageti. Apa maning zaman saiki Bu kaya ngrongokna Masya Allah. Akibate wong padang remena sembayang, saiki akeh wong mati tingkai pirang-pirang. Berita maning mati karena kena banjir bandang. Ana maning berita mati jare overdosis obat-obatan terlarang. Ana sing matine wong lagi dalam pelukane wong lanang. Ana sing matine tabrak motor mendem gentayangan. Ana sing matine numpak motor mabur tiba ilang. Ana sing matine numpak kapal kerem wonge kambang. Ana sing matine kendhat gaung-gaung mikire utang. La ilaha illallah. Aduh. Yang primen ya, saiki kayong lagi luruane kangelan, kebutuhane pirang-pirang, barangnya tambah larang, isine wong kondangan. Ya Allah, ngidul pengantenan, ngalor sunatan, ngetan tinggeban, ngulon puputan. Ora teka wong dundang pan teka begini kangelan. Anjuke duite duit Jerman. Dijejer-jejer orang kedung. Ya ke wong mati kaya ajilu bitobat, cepet kita bertobat. Nggih. Bertobat jaluk pangapura, astagfirullahal azim. Astagfirullahal azim.
Astaghfirullahal Azim. Innallaha Ghafurur Rahim. Astaghfirullah. Astaghfirullah al-Azim. Astaghfirullah al-Azim. Inna Allaha. Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapunten. Dosa kawula enjang lelesonten. Mugi Allah mangapunten. Dosa kawula saben dinten. Salatullah. Allahu Taala. Salatullah salamullah ala Yasin. Jenggo melak-melak pengantene ditembangi ya Pak ya. Sampeyan semuanya anyar ya Bu. Kebaling enak pengantin kelambine anyar kasure esi jam bolum blepuning maratuane mateni manten anyar nyongta karo saman pengantin kawak. Dan kocapa penganten kawak pakeane mambune anggon-anggone wis ora lunga sadela ditangisi. Salatullah. Ala ta'a rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Aduh nikmatnya pengantin baru nggih. Malam pertama masih malu-malu, malam kedua bercumbu rayu, malam ketiga Anda tidak boleh. Nah, rahasia dong ya. Bon, niki nggo melak-melak tuli ya Bu. Jadi kita-kita niki nek dua anak wayahe wadon wis bali kongkon cepet-cepet dinikahaken. Sing aran nikah niku nopo? Kan ngoten. Soale ana pernikahan, ana perkawinan. Sering nang undangan perkawinan, pernikahan. Memang dua kalimat ini hampir satu arti tapi lain versi. Kalau perkawinan ini untuk makhluk umum, ayam kawin, wedhus kawin, bebek. Kalau manusia lebih seyogyonya pakai kalimat nikah. Apa itu nikah? Kata Syekhul Islam Abi Yahya Zakaria Al-Ansari dalam kitabnya Fathul Wahab, an-nikahu aqdun yatadamanu ibahata wad'in bil-lafdi ingka bil-lafdi ya. Niki bil-lafdi nikahin aw nahwi. Sing aran nikah kuwi akad pertalian, ikatan janji kang ngoleaken, kang ngalalaken kumpule wong lanang lan wong wadon kanthi ucapan nikah utawa sepadane.
Jadi sawise Mas Sirojuddin mengucapkan qabil tu nikah ha wa taswijah di nafsi bi maridzalik halal Mbak Qorijah niki dadi bojone Mas Sirojuddin wis dadi sawae halal monggo pan dibanyoni awan apa bengi terserah. Wong banyoni kan bebas bar subuh ya oli lu bar asar ya. Ya oli wong banyoni sawae dek. Bebas minumatan bebas monggo tapi harus melalui pintu pernikahan kan lu enak daripada watuk-watuk ora wakin-wakin sandak kantuk ora kawin alah sing jeleng nape kayong jeleh kur pacaran tok ngalur ngidul ngetan mulun dicangking boncengna digandeng digawa lah bisa-bisa kejadiannya sarung beda dingeringer durung nikah wis pada blenger. Ya sekita kaya kue mulane go nikahe barokah prime nang sadurunge kembang-kembange wis ora cocok karo tuntunane Kanjeng Nabi. Ngene mboten? Pacaran-pacaran tok ya Allah, surat-suratan SMS-an. Ngene mboten? Malah kadang-kadang kaya wong suwe bocah wadone sanksi pripen, Mas? Kawat apa tali? Lamun kawat aja kanggo sampiran. Sampe niat apa beli kapan niat ya aja gawe kapiran. Ya Allah. Mas Sirojuddin jawab dek, ya kawat kanggo sampiran tapi nunggu pakune. Ora bagus niat ora bakal kapiran kari nunggu waktune. Ya Allah. Niki monggo sawise nikah kados niki bebas dadi bojone. Lagi nyong sampean sawise dilaksanakannya pernikahan, kula panjenengan diundang dikongkon ndongaaken, dikongkon dadi saksi. Endak aja terjadi fitnah. Bukan bae ana wong curug sing biasa Jakartanan barang ning omah weru Mbak Sirah Mbak Qorijah kowe bonceng wong lanang wonge curiga rupane anake Dharma bengi gawa bocah lanang siapa sih Qorijah iskeng bojone Sirojuddin sing wis kawinan wis lagi nikah nyong daturi lah iki gedene nggo saksi mulane kongkone aklinu hadal nikah umumkan pernikahan ini. Wong nikah kuwi kaune dirame-rame, nyebar undangan, pasang sound system, pasang layos, pasang janur, endah tangga pada krungu dadi ora terjadi fitnah. Soale saiki sing wis dadi karo sing durung dadi boncengane padha, Mas. Malah kadang nyekepe kenceng sing durung dadi. Ngene badan? Lan iki sampean sakseni, bulane nikah kaune dirame-rame, ajak kanca wong sugih, wong pelarat bae tetep ya rame-rame. Biasane kawinan sing sepinan ta sing bojo loro. Mena pangkate dhuwur, derajate dhuwur, duwit akang rebojo loro rawani rame-rame. Insyaallah aak gimbis kadung konangan. Ngene mboten? Soale kadang-kadang wong wadon muni ikhlas-ikhlas ya kaya mboten ora ngandel, Pak. Engko cangkeme muni ikhlas tangane nyekel dok bae mateng. Tapi wong hukum oli, ora usah digedhe-gedhekaken. Monggo Quran menjamin boleh 2 3 4, tapi ayat jangan dipotong. Teruskan itu ayat wa in iftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Tapi sekiranya ora adil kon aja ngarang-arang loro telu papat. Siji bae sing penting adil. Soale angel Pak nun sewu apa maning ekonomi kaya kiye ya Allah. Nggih aja ngarang-arang tuku radio, tuku tapi belar regane. Saja ngarang-arang loro siji bae abot sanggane. Nggih, tapi oli ora usah ribut lah sing yen mula bakal wong bojo loro telu papat lah kok ana wong kawinan loro ben TV kaya komentar kabeh pemerintah angkat bicara presiden melu komentar terlalu dibesar-besarkan Mas sing yen mula aku ora apa-apa telu ngayate ana enggak usah diamandemen wong ayat digawe peraturan-peraturan manusia peraturan menungsa sing gawe be kadang-kadang orang lakoni sing gawe be kadang melanggar aturan. Gino mboten? Monggo ora usah digedhe-gedhekaken kaya kaya seakan-akan tak padahal kan iku dihalalkan. Gino mboten? Niki ya Bu ya kaya geger sing menyan mula nyatane pegawai pejabat digawe undang-undang PP 10. Kalau pegawai punya istri 2 pilih 2 di antara 1, pekat apa pecat? Antara istri yang 1 pekat apa pecat? Itu kenapa PP 10? Nyatane pada wedi maring PP 10 bojone siji tapi liyane kecet nang gini. Takut kena PP 10 nyatane simpenannya lebih dari 10. Lah,
Saya gimana ngalesane gampang, sana HP bisa. Boyan lu ngaruh bojone bu, nyong esok kan rapat. Si minggu makat iyo ke rapat, jebule rayuan main beripat. Barang kaya rupanya kedap kedep lirak liriknya dibalas akhirnya ngene SMS. Waduh, sarana main selingkuh. Iya, sarana main seling. Selingkuh rupanya SMS dibalas akhirnya janji lunga. Boyan bu, nyong saminggu ngora balik. Ana acara apa mas? Pan seminar. Jebule mesem-mesem jerone kamar. Boyan bojone diboroi pan seminar. Barang wis nang kamar, acara nunggu iblis. Barang iblis teka acara mulai dibuka. Mulai mengadakan studi banding, setan jadi mulai bertanding. Pertandingan peragat akhirnya survei dure kasur lembek. Nggih, disurvei barang balik telung wulan sosialisasi, wetenge mendosol mulai ngisi. Barang wis ngisi, setan woro-woro masuk televisi, masuk koran, masuk berita tangga geger, akhirnya kunjungan, ngaku-ngaku ujung-ujungnya konangan. Akhirnya rawoyan rapat dadine repot. Jadi pejabat sampai dicopot, akhirnya bojone melotot, keluarganya cekcok, tanggane keprok. Gino ten? Alasan bisa-bisa baik. Mulane wis monggo, bapak-bapak bukan ya, kan ngarang telu ya kenang korong dinanan sadina turung langgar. Masya Allah, gih. Kongkone nikah dirame-rame niki ya bu ya. Nah, niki dalam upaya pengumuman sampean sakseni. Lajeng dongaaken supaya pengantin menika dipun paringi dening Allah dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Dengan rumah tangga sing sakinah kuwi sing kaya apa? Nggih, setiap rumah tangga mesti pengen bahagia. Laka wong nikah siap menderita kuwi laka. Siap bahagia. Lah caiki resepe apa? Ana sing ngomong lah wong rumah tangga ngger duwite akeh ya seneng. Nyatane akeh wong sugih pegatan. Berarti dunia ora jaminan. Ah ngger bojone ayu ya hidupe bahagia. Nyatane artis ayu-ayu ya ora suwe. Masalah ngayu tong relatif ngene mboten? Sekadung seneng ya nang kamar lah ketunggal ayu dewek lah. Bukan kanca takon ya din iman bojone ente kaya apa nyung guru tau weruh. Oh beres. Lah kamane bojone nyung keraine kaya paramita, bokong tak kaya para bola. Alhamdulillah, yang penting para hadirin, rumah tangga kita itu jangan berstandar kepada materi, jangan berstandar kepada apa itu pangkat, standar kepada kecantikan roman muka. Tapi yang penting rumah tangga ini betul-betul ngarep-arep ridone Gusti. Ngoten ya, Pak ya. Ayo Allah nerangakan ya ayuhan nasuttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa zawjaha nggih masyaallah wa khalaqa minha zawjaha lan Gusti Allah gawe jodoh saking awak sampean kabeh wa basa minhuma rijalan katsira wa nisaa. Dan Allah gawe keturunan lanang wadon semakin berkembang melalui pernikahan. Dadi siji wong nikah kowe kongkon dasare nyong sampean wedi maring Gusti. Wis Pak, wong anger wedi maring Gusti Allah, yakin dadi wong beres kroes tanpa akses. Nggih. Wong bisane nyambut gawe ne jujur ya karena wedi maring Gusti. Wong wedi maring menungsa ta percuma. Yen wedi maring Gusti Allah, wong arep wedi maring Allah jujur. Contone kaya wong puasa niku dasare wedi maring Allah. Padahal turahan sahur bengi si anak, sehingga mancing kamar lawang dikunci ya mangan lak sing ngerti. Tapi ora wani, ki kudu karena wedi maring marang tua, wedi maring kiai, wedine maring Gusti. Angger sing ora wedi maring Gusti Allah, ya mancing warung tutupi gombal bae pengasane aman. Ana ya sing puasa-puasa mancing warung ana. Oh ya berarti nyong bibite sing kene. Lah bocah lanang sekirane wis mampu, wis bisa nyambut gawe tapi nyong wis ora tahan nafsune ngadep bocah wadon wis gemeter. Monggo jare Kanjeng Nabi, ya maksyar syabab, man istata aminkumul ba'ata falyatazawwaj. Kon kirane wis mampu bocah nom cepet-cepet kamu nikah. Wedi daripada nanti berbuat serong.
daripada berbuat zina, daripada berbuat maksiat. Monggo, cinta itu tidak dilarang. Gusti Allah gawe lanang go wadon-wadon go lanang. Ning endana bedane antara menungsa karo ayam, persilakan Anda kumpul siang dan malam tapi melalui pintu pernikahan. Karepe kaya kuwe, nggih. Wong wadon wong lanang mesti cinta maring wong wadon. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin. Mesti wong lanang cinta maring wong wadon, sawise duwe wong wadon pengine duwe anak. Iya ya Pak. Nggih. Anak pengantin manjing kamar terus ngomong, "Jah, sing kowe enake gawe omah madhepe mengendi?" Iya Mas, kok tuku sawah pirang bau ora. Mesti harapane anak, jang kok anggere duwe anak. Lanang kok darani piye wadon piye ya wis Mas dongadonganan barang rong wulan Mas nyong ora kenang. Ayo periksa maring dokter, dokternya metu selamat Mas positif alhamdulillah. Waduh balik langsung Mak nyokas ngater periksa Mak. Si bojong ngisi, kok bisa ngiseni Julia. Alhamdulillah. Ya wis muga-muga duwe keturunan, mesti kepengine duwe anak. Ya dongak kenapa wis mbung anake lanang wadon amanate Allah. Aja dibetak-betakaken ya. Kadang-kadang ana wong ngomong mending oh ija barepe lanang. Ora usah kaya kowe ngopeni bayi malah mending wadon oh Pak. Rong taun kena disapi bayi lanang terus tuwa jenggoten isih nyusu bae. Nyapi angel. Ora ngopeni bayi lanang ora berak-berak. Temenan ngomong pe mending bayi wadon. Dipelajari mlaku setahun setengah bae kesit. Lanang ta wis tuwa ya mrangkang bae angel. Didikak. Mulane sing penting amanate Allah dijaga lanang dadi bocah saleh wadon dadi bocah saleh ora usah dibetak-betakaken yang jelas sayang istri dan sayang anak mung beda nggih Pak nggih sayang istri namanya hubbul syahwat jadi cinta nafsu cinta tempelan suatu saat barang nempel ucul tapi cinta karo anak hubbul musyafaqah cinta darah daging dalam kondisi apapun darah karo daging ora bisa pisah kecuali mati. Mulane apa karo bojo menang ucul karo anak ora bisa ucul. Nyatane curug akeh bekas bojo tapi lek bekas anak. Bekas bojo wonten nggih. Eh bekas anak mboten wonten. Mulane sayang anak karo sayang bojo kuwi sejen. Hari sayang anak tengah wengi semelak disik-sikke ndak turu. Sayang bojo ta tengah wengi turu disik-sikke ndak melah. Jelas saya jelas. Niki donga akan pangge. Lah, sawise Allah gawe kaken jodoh saking awake sampean kabeh, wa basta min huma rijalan katsira wa nisaa, Allah mengembangbiakan keturunan akeh lanang wadon. Angger ningali katsiran. Sifat rijalan disifati katsiran. Tapi barang wanisaa mboten wonten katsiratan. Dadi angger dengeleng niki wong lanang sing duweni sifat taksir. Artinya apa? Sing gawe keturunan akeh kuwi wong lanang. Niki insyaallah cara kajian ayat niki ngoten. Sing gawe keturunan akeh kuwi wong lanang, ari wong wadon maaf ya Bu, wis ana watese. Anggap peranakane kur telu, bojo ping 5 ya anake tetep telu. Tapi wong lanang beli duwe bojo anake 8 mati tokone perawan, ya meteng maning, Pak. Iya, mulane bojone kacret tetep blake kacret. Ngono mlotot, ngono blek, ngono ngecrot, ngono lha pirang-pirang nemen, Pak. Ya kada wong lanang sing sehat, tapi yang ngeri ya. Mulane sing ora normal ya tuwa sak titik iso ya sanggup kok keflek kala. Marine bentul biru, nggih nembe nutu langsung turu. Ya wis tuwa mendingan ya Bu ya. Ya kaya iso ya sanggup ndan no. Dokone bojo nom ya anjuke kaya samsu isi 10. Ya sing wadon nafsu lanange perlu. Ora sanggup. Iya, monggo nggih. Lah niki kula panjenengan sedaya. Jadi nyong sampean dasare kongkon wedi maring Gusti insyaallah. Nah, setelah demikian, kula panjenengan modele nikah niku nopo? Endah rumah tangga kita bahagia, endah nyong sampean kabeh oleh faedah nikah. Ngoten nggih? Nikah-nikah ke faedah Pak, tuku barang larang ora sayang, sing penting weruh faedah. Siapa? Siji muwafaqatu mahabbatillah li taksilil walad. Ya libqa il jinsil insi faedah wong nikah kuwi panggo loro keturunan endah melestarikan wujud manusia
Sehingga Kanjeng Nabi perintah tanakahu, tanasalu, nikahlah Anda agar punya keturunan. Mulanya pada dasarnya nikah niku untuk tanasul, untuk memperbanyak keturunan. Bicara bocah santri, alo ada dua. Alhamdulillah. Primen supaya anak-anak nyongge badi bocah kang soleh, monggo. Jelas, pendidikan adalah faktor yang sangat menentukan, Pak. Dokon anak nyongge madrasah. Syukur dokon pondok pesantren. Anggar panyakirna pendidikan umum tok, ora bakal oleh agama. Masa ini sing doyok-doyok pelajaran mung telu, Indomie, Indonesia Matematika Inggris. Pak, pelajaran agama kaya dianggap muluk orang kanggo, Pak. Yen ora oleh sing madrasah apa oleh sing ngendi. Masa ini sekolah SMP pelajaran agama kurang jam pelajaran, satu minggu. Lokasi waktunya 45 menit, berarti kan 90 menit. Berarti yang sekolah SMP kenal agama kurang 1 jam, 1 tengah, 1 minggu. Makanya gurunya wadon, pas lahiran cuti telung wulan, genah pas telung wulan orang kenal agama. Lagun pada ngerti hukum sing endi. Gino dan, mulanya madrasah ini penting, Pak, penting. Nggih, entah nakanya jadi auladul abroron, anak sing nurut. Apa maning dalam situasi ini kaya kaya Allah, ake wong tua enek ngindangi bocah. Wong bocah saya kita omongi wong tua matanya melotot. Ngomongnya ya kaya seorang nganggo aturan, Masya Allah. Mulai kita dongakna endah menghasilkan keturunan, moga-moga cepat Allahumma. Karuan saya bibit IR ya Pak, ceblok tukul ya. Nggih nggih. Nah, si nomor loro ne wong nikah niku faedahe talabu mahabbati Rasul. Ya gue arepan loro demene karo Kanjeng Nabi, karena nikah termasuk sunai Kanjeng. An nikahu sunnati faman raghiba an sunnati. Awas uduana aneh kiye Pak. Mungkin kau maknane anun itu benci, ya. Tapi ngar maknane fi paman rohiba fi, niku maknane demen. Yen paman rohiba an sunnati, siapa nih wong sing sengit mari sunai Kanjeng Nabi, berarti dudu golongan umatnya Kanjeng Nabi. Makanya zaman saya kakek wong remena sunnah. Munine lo sunnah besing penting wajib. Ya wajib ya sunnah penting kape. Gih, terutama saya ki masya Allah bu. Meninung sunnah harus digede-gede kena lah wong wajib niku kan ibarat modalnya sunnah kan batin bisa nesuk makan sore balik kan luruwe batin berarti sunnah ditinggal batinnya ilang cara wong adus wajib ke adusnya sunnah ke sabune berarti ngelakuin wajib orang sunnah kayak ngadus orang sabunan ya bersih tapi kurang kesit sehingga lucu maning riaya kan sunnah mangkat kabe tapi limang waktunya si wajib malah ora berarti dia wong sabunan tapi orang adus. Sabunan orang adus ya jita-jita orang genau. Kau yang sing lakoni sunat tapi wajib ya ora. Ano ya sing sebanyak kerupuk berak badan tok ano ya. Ake, ake berarti bahasa India ni saporete. Anes pak, cari bocah segi kayak tuku salam, kanggo jangan, jangan ikulah we sega. Ngaku Islam ora sembahyang, sembahyang pisan waktune mendung-mendung kok ngepepari segatipe dadi loyang nganggo kudung kaya santri sayange ora ya nak wajib ora barang bodoh sunah mangkat kabeh nggih sing lucu maning kan kowe badane ya masalah Senin Selasa wis ana dasare kabeh jarene sing ora puasa ora sampe ruwet wong udud karo mlaku mucu-mucu nyonto mari kiai bingung gongon bodoh sunah Senin apa Selasa sing kok bingung sah wong sudut sing wingi gak sing puasa lho kowe arep-arep pantes alhamdulillah sing kok ibadah pan maghrib yang seneng alhamdulillah puasane tuduk malam terakhir radione disetel nggih nginoten Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad.
buka bada alhamdulillah sing puasa sing ora puasa ora sampe luruwet dia suka munal aidin wal faizin faizine sapa wong ora puasa bukan pengin melu-melu ngomong ya minal qonidin wal bodreksin bisane bodreksin puasa ning gebut badane nderek ora idep ya sing badak kan takbiran ya kaya korup wong puasa ya Bu ya. Bodoh Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar rame langgar masjid sing krungune kur beduke tok ya ana bodoh pantes ya sembahyang sunah tapi wajibnya dilakoni dan zaman akhir akeh wong lakoni wajib mau sunah ana maning kur gelem sunahe ora gelem wajib mulane nikah termasuk sunahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku seneng lamun umatnya niku pada nikah. Kenapa? Siji, Kanjeng Nabi berarti umatnya terjaga dari perbuatan zina, anak yang lahir niku sah. Nggih, niki nuwun sewu, Pak. Mulane Kanjeng Nabi terus nomor lorone mukatsiru bikumul umam. Wong nikah berarti pan ngake-ngakei umatnya Kanjeng. Asale wong Islam kuranane Sirojuddin tok karo Mbak Khorijah barang nikah dua anak berarti Islam tambah telu, dua anak loro berarti Islamnya tambah papat, tambah putune loro Islam tambah enem, tambah berkembang sehingga sak desa bae Islam kabeh, umate Kanjeng Nabi tambah akeh. Allahumma niki arane sunahe Kanjeng. Toling lakonane ibadah ya aja tinggal sunah. Nuwun sewu, singgo nyengiti kita kan dah singgo nyengiti. Sembayang ora, puasa beli senenge teler. Bojone loro, kancane takon. Ente kaya royal si bojone loro. Oh Nabi Muhammad, langsung ini Nabi Muhammad. Kenal kapan karo Nabi Muhammad? Ente kenalnya Muhammad bakul tempe, bakul bawang. Ku Nabi Muhammad, tiru-tiru, aduh lalu nemen. Mulane tulunglah bukan sing bojo loro bapak. Wis suka ngaku benyong ke bojone loro. Aja temune Kanjeng Nabi ora cocok ora. Kanjeng Nabi ku mlakune dasare wahyu, ari kaya nyong terang-terangan nafsu. Yo nggih Pak. Coba Kanjeng Nabi duwe bojo Siti Aisyah, sapira ayune Bu, perawan 9 tahun. Kenyes-kenyes. Yo ayu pisan. Tapi barangan awayu perintah kongkon ngawini wong randa sing anake akeh sing tuwa melas karo anake anggar kon pelarat pan disugiaken kon kurang pan dicukupi karo Allah. Lho kuwi Kanjeng Nabi nikah karo Siti Saoda, randa tuwa anake akeh tujuane pan ngopeni bocah yatim. Maaf kira-kira sampean arep ngarang bojo maning pan lurus sing tuwa apa sing nom? Ya ora sojok. Ora sojok kuwi sajak kadak-kadak Kanjeng Nabi ora sojok. Kanjeng Nabi dasare wahyu kaya nyong dasare naf. Sik ge betul ya. Nek usah sanga adu-adu mana-mana ora sojok. Monggo panduru demene Kanjeng Nabi. Si nomor 3 nikah ku tujuane apa? Litabaruk bi du'ai walati saleh, untuk mencari keberkahan doanya anak-anak saleh. Anane nikah duwe anak, anake dididik dadi bocah kang saleh. Syukur teng pondok pesantren monggo wong mondok saiki karo sekolah menggodaane pirang-pirang Pak ya Allah. Kadang-kadang kiyaine karo mondokaken anake pada bedu. Tapi kadang ya anak kiai sing kapok dadi kiai anak ora mondok. Are kiyaine mati ki dapat dirayapi, bapane mati anak ora bisa ganti, paling angel loro gantine kiai anggar bupati kurang 2 tahun wis antri. Soalnya bupati rebutannya kursi, kalau mendapat kursi enggak mau berdiri, sekali duduk enggak mau diganti. Apa maning camat bupati, ngimami langgar pi diganti mutungi. Ana Pak, jaluke dadi imam tekane keri barang diganti mutungi. Ana den jane keri ya. Ya sing ngono ya. Hitung-hitungan dewek, nyata ora nyinggung mung elingna barang ora senenge nyong bisik ora nang kene iki. Sing ikhlas betul ya, enak ya Bu ya. Ayem ya, sing penting nyata niate jamaah. Jadi imam ya kena, jadi makmum ya. Cuma nurut jadi imam dulu. Rata kamasya Allah. Saya kira aku siap. Mau berjuang jalur aku dua nama gambare, aku dua nama ne, aku tu tercantum. Dah. Nyata ni wong ibadah, wong berjuang. Sing kesel aku sing lakukan nama ne, Pak. Ya kayak yang hajatan kan lugu ni sing kesel sing dapur.
berkat jajan wedang panganan metu sing dapur kabeh malah terlambat di paido. Tapi barang anak kamera di syuting kan sih cukup gambar sih nengar petok kok sih di foto sih ayu ayu segala sih keperang keparut keselamat sih jibelaka. Padahal nggak sih nemburi sabotase orang gelemek mek rika kapiran kabe. Iya mereka tolong mas pes nggak syuting kok kan di dapur ya karena saat suwil bapak di cukup gambar melas ya endang eri si bawangan apa katon. Gino boten? Nah niki ya we, ibarat omongane kula kinaya. Saiki nyatane masjid nang papane komplit pelindung penasehat ketua sekretaris bendahara. Nyatane sing adan ya sing bobot bendolan Mas. Silakan namane karo nunggu waktu nyapu seak-seak bareng duhur adan. Ya Allah pengurusnya malah mlodot be ora. Wis sing ikhlas mawon lah ya. Ki Mbak Korijang laden sing lanang ya sing ikhlas ya Mbak ya. Kewajibane sampean Mbak Korija kira ngokna siji ida waroda ay aroda an nafsiha niki lam tanuhu lamun wong lanang butuh hajat karo sampean aja wani-wani nolak ya butuh waya babe kudu diladeni wong barang-barang rengginang detek ya remuk barang-barang wong lanang jaluk ora dingain ya durung kenceng temen lu ngomong koyo ya perasaan satitik lah Mas aja kadiran main keprak-keprok bae. Ya, anggar wani ngapruk raine wong Korija berarti Sirojudin ge kaya Mick Tyson. Tukang mukul jotos rai. Makane Sirojudin karo Mick Tyson ya sejen. Apa maning tangane katoke ora padha. Tyson tar panmen katoke dinggo kita kok panmen katoke. Wis. Ngerti-ngerti ora. Cilik. Cilik kan. Arti katok diculi paham, Mas. Loh kaya nguyuhe beguru lempeng kok. Melu-melu nyambung. Nggih, wa'ashiruhuna bil ma'ruf. Pergaulilah mereka itu dengan secara baik. Walau suami itu kuasa, jangan mentang-mentang kuasa. Nggih. Nuwun sewu, eling, anane si hotaklik. Waktu pengantin kas kawinan, barang aget nikah wis, dongani karo pengulune, terus gur maca buku. Bukune diwaca ya. Saya Saudara Muhammad Sirojudin, setelah menikah dengan saudari Korija binti Bapak Dharma, selanjutnya saya berjanji akan mempergauli istri saya dengan cara baik sesuai dengan syariat Islam muasyarah bil ma'ruf. Selanjutnya saya berjanji, sewaktu-waktu saya meninggalkan istri saya 6 bulan lamanya, atau saya membiarkan istri saya 3 bulan berturut-turut, atau saya menyakiti badan jasmani dan rohani istri saya. Selanjutnya istri saya mengadukan ke pengadilan dengan membayar uang iwat 10.000. Pengaduan diterima maka jatuhlah talak yang pertama. Wah, lebene pe mbok apal wor. Apa lebene? Angel. Ya, niku janji anggar menyakiti badan jasmani rohani, bojone ora terima, wadul diterima, niku jatuh talak pertama. Mulane wong lanang aja kadiran. Memang wis gawa aran ya Bu ya. Lanang kowe ala-ala jaluke menang. Jare bacane kowe jaler sejane mbel. Ya Allah, jare wong kulon sing arane wong lanang kowe egois. Egois apa karepe dhewek. Wong lanang ta jaluke bener dhewek tok Bu. Temenan. Ki bukan bapakne ora trima nyong wani atung-atungan, kaya rupane mlotote sejen. Kira ngokna. Angger wong lanang ketiban jamiahan, wong wadon sing repot kangelan gawe jajan. Tapi wong wadon ketiban jamiahan, si lanang meret. Meret. Mari Pak, sawah itu duduk tinggal sawah. Padahal kon nongkrong tok. Malah tanggane, kon kaya nang omah rame sih kursi-kursi ditokno. Iya pan kuwi jamiahan. Gane kon mari sawah. Jamiahan wadon gak weh. Kaya ora urusan delenge lho. Tapi wong wadon, wong lanang ketiban jamiahan, wong wadon lagi pas kon mari dikon. Kan mono papan kondangan karo kanca-kancane. Kan tiban jamiahan, ku gampang mesti ki kena. Dino cerita wong lanang nang lingkungane nyong. Mung kebenaran nyong jagongan nang kene. Dadi lingkungane nyong ya wong. Tulunglah Pak. Nggih, sing eman maring wong wadon, dino ten. Iya Pak, sing ati-ati. Sampeyan lak wong wadon pan kepriben dile. Wong wadon ditinggal mbare omong-omong karo ban-ban umbah-umbah ya prakat, masake ya mateng, jogane ya bersih. Nacak wong lanang tinggal bocah setengah hari stres. Pak nyongpan kondangan nang Brebes, rombongan, kanca-kanca dagang, jenggo panang kok elep,
kengko bocah tak tinggal, wis mana jos suwe. Wo, mbeke sajeme ning lodo diapa dudu. Bocang lendang apa mari ngendi mbeke setengah hari ku. Halo, critane ora sadar yo, belajar masak petah ora, goreng tempe yo geseng. Halo, wis bocah nangis malah dikeplak raimu ben ngerti mbok elak. Halo. Tapi wong wadon coba repot tak kaya ngapa ndase mumet ya masake mateng alhamdulillah. Luwi-luwi lamun korijat dadi wong wadon salihah. Ya Allah, maring wong lanang manut diperintah ya nu dideleng ora mreng, disenggol ora nyi, diceloni ora ngen. Masyaallah, masyaallah. Kaya watuk-watuk. Iya, dinungi-dinungi monggo nyong ta ora-ora nginung nyelai puasa. Iya, nggih. Niki nuwun sewu monggo, Pak, Bu. Dadi kula panjenengan sedaya niki sing jenenge wong lanang bijaksana, ya aja gawe lara karo wong wadon, lha kewajibane wong wadon sabalike kudu ngladeni apa sing dadi. Nggih, kan sing lanang ora rido sing dipangan geni neraka. Dadi senajan bisa nyambut gawe, Bu, ya poyan. Saiki akeh wong wadon bisa loro duit tapi dadi urung lanang kang elang. Delingna ngecek tukaran. Pon kok kuwi oh, ribut sih Mas wong duit loro dhewe katon njaluk nang sampean. Ya Allah. Iki zaman akhir Pak Ustaz ya kuwe. Ya akeh wong wadon padha wani karo wong lanang, akeh wong wadon ora duwe wiran. Akeh wong lanang wibawane ilang. Nggih, mulane zaman akhir kaya kuwe. Ya akeh sapu ilang suwe. Ya akhirnya bintingnya pating selaya tunggal putu ilang silaturahmi ini akhirnya pada pecah tunggal putu gelunting jalan gara-gara orang kenal numpak motor kebut-kebutan barang serempetan rubuh gelut jebulnya tunggal putu motor yang gesrak akhirnya olinya melantak-melantak wong motor seke olinya ake sih oli mesin oli utang oli nyili oli kredit oli pirang-pirang oli lah gampangannya ya akhirnya wong ilang silaturahmi ini nomor loro ake kali ilang gedunge. Jadi banyu banter laka ulekane nyambut gawe ilang barokai bisa usahane malah ke utange. Musa kita gede-gedean utang, sing usahane gedean cukup ning bank sing ngolincak nang mandreng harian utang. Ya, mulai musa kita nyembleh bandot penampilan boleh tapi utange laku we ya ilang barokai. Nomor telune ke wong tani ilang titi mangsane ketiga rendeng angel nitenane jare rendeng orang tau udan sampai samene wayahe. Udane terlato ya Pak. Terlato ya. Sebab apa? Wa ma muni uzzakat illa khubisu anhumul qatru. Angger wong ora pada zakat udan pati tarik. Berarti bisane udane terlat akeh wong panen ora zakat. Sersa tersinggung. Wong desane nyong panen puluhan kintal gun ngetokna sak kintal be maneman, ora kaya wong juruk panen nyetokna kabeh kok sore janjing maning. Ya juke kur mendung tok ora sida udan wong zakat ora sida. Bilar tok ya gue akeh kaya gue wis ngerti terus nanti kayak kena kabel lah dipikir-pikir wis yang penting monggo wong wadon aja wani-wani wewe barang tanpa izin wong lanang. Nomor telune wa ala tato sumat Quran ila bi'idni wong wadon aja wani-wani ngelakoni puasa sunah kecuali poyan karo sing lanang. Mas ngenjang niki dina Senin nyontak kuasa sunah sampean ridho apa ora kudu poyan soalnya wong lanang ora mesti bakal butuh sewaya-waya. Iya wong barang kok pangan esuk ora mules apa ya. Mune bengi wis ya esuke dudu wadang gak ora apa-apa. Pamane le pengantin anyar kan lagi ya. Ajib wis manten anyar dilawan. Cara rokok kan minak jinggo ketok miring ya enak mancing ya monggo. Nomor papate wong lanang wa ala takhrujaan baitiha illa bi idni. Wong lanang aja wani-wani lunga sing omah kecuali poyan karo wong lanang. Bisa ngger kaya kowe ya enak wis. Ya, wis wong wadone kaya kowe, wong lanange siji abamaha ida akalta wajib ngain pangan maring bojone lamun dhewek mangan. Tulung lurun rezeki sing halal ya. Endah anak keturunane bocahe bener aja dadi bocah belakang luruar rezeki sing hal. Monggo napa mawon Pak, bukan pan becak ya halal, wong napani duit anyangan-anyangan. Laka tukang becak korupsi laka. Monggo bukan sampean pan becak, wong njot ora keselikian sing kesel sing numpak. Lah nyatane sing njaluk mudhun kan sing numpak. Dadi sing kesel sing numpak kok njaluk mudhun sih.
Nah, bukan paling lama kau sing jujur mana ya gampang nyetak bata. Kau nyetak bata paling jujur kayak kurang ya jukut loh pala kena. Ya enak wis. Ini buatan langgi dari patok kelihatan seksi ngangguni dasi mobilnya Mercy jago ngeneng korsi terima kwitansi duitnya pada korupsi. Nah untuk bilamin ngoten ya bu ya sing penting halal lur sing jujur. Masa iki lur wong pinter pirang-pirang lur wong jujur kaya ngarang-ngarang. Iya ya pak sekolahnya terduur-duur titelnya insinyur kerjanya ngawur oleh ngetung orang jujur negara ekonominya hancur Jawa Barat, Jawa Timur, rakyat narot pejabat sing makmur dasar wong orang jujur orang ngisor orang yang kantor orang yang lumpur nyatanya sing derep ya orang jujur sing gobawan dikucur sing gobuk pada kabur ya duit kayak gue ngomakannya anak belakang. Ya, majikan wis dadi haji sorban ning gembleng salate kenteng aja niki yang sawah nyoroki galeng. Panene nggo makane anak blatang. Sing gagang kal dina jamiahan kal sore pengajian oli nimbang pada curang nggo makane anak blatang. Monggo lah lur rezeki sing halal mawon ya Bu ya. Terus dipangan kaya logro alhamdulillah. Wis kaya ketok lah wong dunya sapirake paling sapiring ya Pak ya. Monggo nomor lorone watak suha idak tasaita masih rojudin sampean wajib nunggu kena pakaian bojone kalau anda berpakaian tulung bukan jahit kena pakaian sing pragat ya mau saya kakek rok durung dijahit wis dinggo. Masya Allah kewel-kewel kaya kaya tirune artis artis tong awake ya di plang-pling awake sikile mulus dari ka tiru-tiru artis awake belangsing belange sapi sing pising. Wis wong lemu pendek atok pokoke kana kaya molen ya astagfirullahalazim mbuh kaya bocah lanang saiki dong tirune sapa tindikan kalungan rambutnya tiyengen dicet abang ya ari artis ari bintang film ta rambut abang gagong bocah ireng cilik rambut abang kaya lenggarangan karo Michael Jackson tuh kayak wong edan bayaran tambah larang ngalor ngidul numpak sedan duit miliaran sungguh lucu kan numpak pet belakas lebore tindika. Ya Allah mas kayak wong ora perlu sing remek ya remek lah kayak wong prakat ana bisa nggih nukukna pakaian nomor telune wala tadribil wajah wong lanang aja sokan ngapruk raine wong wadon. Nomor papate wala tukobi aja ngalak-ngalak aja moyongi karo wong wadon lagi pacaran di alem-alem barang wis dadi di wong sepung-sep dipoyongi terus ngaca terus wong pendek wong ora pesak sama mewek matane rebek si wadon jawab karo mewek-mewek mas kresek-kresek tudung jati biar aku pesak yang penting kan sejati ya. Aduh si nomor limanya wala tahjun ila filbet wong lanang aja sokan minggat ninggal nang wong lanang tanpa tanggung jawab mulaner pengantin gambar dekorasi ini nganggone mesti dara dudu ayam dudu mesti dara niku nasehat wong lanang kun kal dara wala takun kal ayama kon dia kaya dara aja kaya ayam beti lagak bahasa Arab wong reka ora paham yang ngandel bae kun kal dara wala takun kal ayama wong lanang sing apik kaya dara aja kaya ayam. Dara itu yang namanya merpati tidak pernah ingkar janji. Angger lagi klepek karo bojone ora kere karo liyane. Angger bojone pan ngendhog muncul sesuai bareng. Angger doke loro anggreme gentenan. Anake mecah bareng-bareng makani. Tapi angger ayam beli seneng ngoyok-ngoyok babon, babon anggrem tinggal meret luru babon mani. Sing wadon meteng tinggal jagi-jagan mon ini godane jabang bayi lo kan lahir be durung goda kaya anak-anak tok si John. Ya Allah iki akale ngaji tapi dipahami ya Pak iki kidap ning tak mulang wis kaya belo ngaji ninyong ya wis gelem ya kaya iki ora gelem ya wis apa karepe lah mon niki dadi nglakoni kabeh mau sesuai karo wulangane Kanjeng. Tole anake dadi bocah saleh ndongakna karo wong tua Allahumma sing nomor 4 te faedah nika menika talabu syafaah bi mauti walati sahir idza mata qabla tujuane pan loro pertolongane bocah cilik kang mati sadurunge balik lamun ana wong tua mak duwe anak cilik durung balik kok mati syafallahu yaumal qiyamah bocah besok panulungi wong tuane ning dina kiamat malah yen ana wong tua mati anake mati telu
sampai cilik-cilik mati niki besok panulung wong tuane manjing suwarga, tapi tolong kita balik anak kecil di pateni sejen urusane kita. Wis muga-muga mawon siji oleh keturunan ingkang sae Allahumma, lorone oleh apa cintane kanjeng, telu oleh dongane anak sol, kaping papate oleh syafaate bocah cilik kang mati sadurunge balik. Muga-muga rumah tanggane sakinah mawadah warahmah Allahumma ya robbal alamin. Iki pengantenan Pak balik aja bengi-bengi melas wong penganten kuwi bengi penggawene tumpukan. Tumpukan apa tumpuk-tumpuk? Iya anggere nyong kebengen kok mbokan ora pragat. Ngeten nggih niki kula bubar kan mantene panggawe jerumpul ya. Arane wonge jerum sikile. Nah kening paham ya. Muga-muga sing kula sampaikaken saged manfaat Allahumma ya robbal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala Muhammad wa salam sahabat Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan mustafirin, hamdan yafiqa fi mazidah, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jarawati min sultanik. Allahumma alif bainal arushain kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidi Khadijah al-Kubra. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dhurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana firli wali wali gaya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wadkhilna al jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya alimu ya sattar ya karimu ya jabbar. Bihaqi subhana rabbika rabbil azati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadza wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Set.